tau dadi dimban karo Semar kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Tak golek rokok sik ya, Truk. Aku titip reng. Wes aku ora ndedit ya iki ditik gawanan sisan yo. Yo, reng. Rene yo. Ora asa, iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok ngardo minggate kok. Bagong. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wis tok pikir urung? Kowe guneman kaya ngono wis tok pikir apa urung? Ah mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman ku mesti tekan pikiran sik kok. Wis aku tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gadamadana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung ngurup-urup. Tak golek rokok sik ya, Truk. Aku titip reng. Wes aku ora ndedit ya iki ditik gawanan sisan yo. Yo, reng. Rene yo. Ora asa, iki gawanan sisan. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung ngurup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu, ora niat tenan yo. Oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken